Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nunat taukidi. Nunat taukidi utawi iki iku bab mertelaake nun lorone taukid. Lil fi'li taukidun binunaini huma kanunayid habana waksidan huma. Lil fi'li iku keduwene fi'il. Taukidun utawi taukid binunaini kelawan nun lurune. Huma kang utawi binunaini iku kanuna yidhaban waksidan huma. Koyok nun lorone lapat idhabanna budalo temen sapa sira. Waksidan lan nejo temen sapa sira. Huma ing wong loro. Lapat idhabanna itu menunjukkan nun taukid sakila. Lapat waksidan itu menunjukkan nun taukid khafifah. Ayat tegese yalkaku tetemu al fi'la ing fi'il. Li taukidi krana taukid apa nunani nun luru. Ikdahuma utawi salah sijine nunani iku sakilatun nun taukid sakila. Ka idhabanna koyok sepadane lapat idhabanna nun taukid sakila yo. Lapat idhabanna. Wal ukra utawi kang weneh iku khafifatun nun taukid khafifah. Kaksidan huma koyok sepadane lapat iksidan huma. Wa qad dijtama'a lan temen-temen dadi kumpul apa nunani fi qaulihi ta'ala ing dalem dawe Allah ta'ala. Surat Yusuf ayat 32. La yusjananna wa la yakunan minas sogirin. La yusjananna mongko yakti dibui temen sapa Nabi Yusuf. Walayakunan lan yakti ana temen sapa Nabi Yusuf. Iku minas sogirin setengah sangking wong kang ino. Yu'akidanif al wayaf al atiyah datolabin ausarton immataliyah. Yu'akidani naukiti apa nun lorone taukid. Maksude khafifah lan sakila. If'al ing wazane fi'il amr lafat if'al. Wa yaf'alu lan wazane fi'il mudhari lafat yaf'alu. Atiyah kang teko opo if'al lan yaf'alu. Tatawa ngene. Atian kali duduake makna mustakbal. Tatawa kang teko. Datolabin kali kang anduweni makna tolap. Ausarton utawa kali dadi syarat. Imma ing lapat imma. Talian kali kang nyandingi opo syarat. Au musbatan utawi kali rupa kalam musbat. Fi kosamin ing dalem dadi jawabe kosam mustakbalan. Kali kang duduake zaman mustakbal. Wakola lan sidik apa taukite fi'il mudhari. Ba'dama
ing dalem sakwise lapat ma zaidah walam lan lapat lam wa badala lan ing dalem sakwise lapat la wa ghairi imma lan ing dalem sakwise sakliyane lapat imma ming tawali bil jaza nyatane saking pira-pira lapat kang nupre jaza waftak lan maca fatka sapa sira akhirul muakadi ing akhire lapat kang ditaukiti ka abruza kaya sepadane lapat abruza iku asline lapat abruza iku asline lapate abruzan diwaca abruzan ngedingake temen sapa sira nampakno temen sapa sira ae tegese talkaku tetemu apa nunat taukidi nun lorone taukid fi'il amri ing fi'il amr naku idribanna zaidan sepadane lapat idribanna mukula temen sapa sira zaidan ing zaid wal fi'lal mudhari'ah lan ing fi'il mudhari' al mustaqbala kang duduake zaman makna mustaqbal adalah kang duduake ala tolabin ing atase makna tolab nakwu litadribanna zaidan makna tolab yo sepadane lapat litadribanna becik mukul temen sapa sira zaidan ing zaid wala tadribana lan aja mukul temen sapa sira zaidan ing zaid itu menunjukkan makna tolab wahal tadribanna lan ana ta mukul temen sapa sira zaidan ing zaid wal waqiah lan ing tumiba wal waqiah lan ingkang tumiba apa fi'il mudhari ngene ya kena wal waqiah lan ingkang tumiba apa fi'il mudhari sarton kali dadi fi'il syarat badain ing dalem sawise lapat in al muakkadi kang ditaukiti bima kelawan lapat ma nakwu imma tadribanna zaidan adribhu sepadane lapat imma tadribanna mime iku mim zaidah ya lapat imma asline iku in ditambah ma zaidah imma tadribanna lamun mukul temen sapa sira zaidan ing zaid adrib mongko mukul temen sapa ingsun hu ing zaid wa minhulan iku setengah sangking wal waqi'ah sarton ba'da in al muakadi bima qauluhu ta'ala utawi dawe Allah ta'ala surat Al-Anfal ayat 57 ayat 57 fa imma taskufannahum fil karbi fasarid bihim man kulfahum fa imma taskufanna mongko lamun tetemu temen sapa sira hum ing aladina kufar fil karbi ing dalam peperangan fasarit mongko kucar kacir sapa sira mongko pisah-pisah sapa sira bihim kelawan aladina kufar man ing wong kulfahum kang tetep ing dalem gurine aladina kufar awil waqi'a utawi ingkang tumiba apa fi'il mudhari jawab kusamin kali dadi jawabe kusam musbatan kali rupa kalam musbat mustakbalan kali kang duduake makna zaman mustakbal fa ilam yakun mongko lamun ora ana apa fi'il mudhari iku musbatan iku musbat lam yu'akkad mongko ora ditaukiti apa
lam yakun musbatan binuni kelawan nun. Nakwu wawahi la taf'alu kada. Sepadane lapat wawahi demi Allah. La taf'alu ojo agawe sapa sira. Kada ing mengkene-mengkene penggawean. Dadi lapat la taf'alu. Lai kula nahi fi'ile iku fi'il mundhari. Wa kada lan koyok mengkono-mengkono fa'ilam yakun musbatan. Ingkana lamun ono apa fi'il mundhari iku kalan duduake zaman kal. Nakwu wawahi la yakumu zaitun al-ana. Sepadane lapat wawahi demi Allah. La yakumu yakti ngadeg sapa zaitun zait al-ana ing dalem saiki. Wakola lan sithik apa dukulun nuni mlebune nun taukid fil fi'lil mundhari ing dalem fi'il mundhari. Al-waqi'i kang tumiba apa fi'il mundhari ba'dama ing dalem sawise lapat emah az-zaidati kang tambahan apa lapat emah. Allati rupane mazaidah la taskabu kang ora barengi apa mazaidah in ing lapat in. Nakwu biainin ma aruyannaka hahuna. Sepadane lapat biainin kelawan meripat. Ma aruyanna ningali temen sapa ingsun ka ing sira. Hahuna ing kene panggonan. Dadi ma iku mazaidah yo, gak ono artine. Ma aruyanna ningali temen sapa ingsun. Hahuna ing kene panggonan. Wal waqi'i lan kang tumiba apa fi'il mundhari ba'dalam ing dalem sawise lapat lam. Kakaulihi kaya dawuh Kyai Syair Bakar Rujas. Yaksabuhu al jahilu malam ya'lama saikon ala kursihi muammama. Yaksabu yono hu ing jabal, hu ing gunung tato ing jabal. Sopo al jahilu wong kang bodho. Malam ya lama selagine ora weruh temen sopo al jahilu. Saikon ing wong tuwa ala kursihi ing atase kursine saikon. Muammama kali kang diserbani sopo saikon. Wal waqi'i lan kang tumiba apa fi'il mundhari badala ing dalem sawise lapat la annafiyati kang nafiake apa lapat la. Kakaulihi ta'ala kaya dawuh Allah ta'ala surat Al-Anfal ayat 25. Wattaqu fitnatal la tusibannal ladina dolamu minkum kusutan. Wattaku lan wedya sapa sira kabeh fitnatan ing fitnah. La tusibanna kang ora ngenani apa fitnah, kang ora merkole apa fitnah. Alladzina ing wong akeh. Dolamu kang padha ngani ngoyo sapa alladzina mingkum saking sira kabeh kusutan kali tertentu, kusutan kelawan tertentu. Wal waqi'i lan kang tumiba apa fi'il mundhari ba'da ghairi imma ing dalem sakwise sakliyane lapat imma min adawati syarti saking pira-pira peraboti syarat. Kakolihi kaya dawuh Kyai Syair Bakar Kamil. Man yuskofan minhum falaisa bi ayyibin. Man utawi sapane wong iku yuskofan dicekel temen sapa man, ditemu temen sapa man. Minhum saking akda, saking musuh.
Falaisa mongko ora ana sapa man iku biayibin kelawan wong kang bali. Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef, wa asaro lan awe isaro sapa al musonifu Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wa akirul muakkatif taf isaro illa anal fi'la maring sak temene fi'il al muakkada kang ditaukiti binuni kelawan nun iku yubna dimabniake apa fi'il alal fatki ing atase fatka ilam yali lamun ora nyandingi hi ing fi'il apa alifud dhamir apa alif dhamir au ya'uhu utawi ya'e dhamir au wawuhu utawi wawune dhamir naku idribanna zaidan idribanna mukula temen sapa sira zaidan ing zaid waktulanna lan mateni temen sapa sira amron ing amr waskulhu qabla mutmarin lainin bima jana samin takarukin kot ulima wal mutmaronik difanahu ilal alif wa in yakun fi akhiril fi'li alif faja'alhu minhu rafi'an ghairul ya wal wawa ya'an kas ayan nasaya wakhdifhum mirrafi ihataini wafi wawin waya saklun mujanisun kufi nakwu iksayin yahindu bil kasri waya qaumi iksawun watmun wakis musawiyah waskul lan ngarokati sapa sira hu ing fi'il mundurek kang ditaukiti qabla mutmarin ing dalem sadurunge dhamir lainin kang rupa huruf len bima kelawan karukat janasa kang nunggali jenis apa ma ing dhamir minta karukin nyatani saking karukat kot ulima teman-teman dikawruhi apa takarukin wal mutmaro lan buango temen sapa sira ing dhamir ikdifanna digawe istigol iki ya ikdifanna buango temen sapa sira hu ing mutmar ilal alifah angin ing rupa dhamir alif wa in yakun lan lamun ana apa alipun rupa dhamir alif iku fi akhiril fi'li ing dalem akhire fi'il faj'al mongko ndadekake sapa sira hu ing alif minhu sangking fi'il rafi'an kali kang rufaake apa fi'il mundhari ghairul ya ing sakliyane alif rupa ya ing sakliyane dhamir rupa ya tak baleni faj'al mongko ndadekake sapa sira hu ing alif minhu sangking akhiril fi'li rafi'an kang rufaake apa fi'il mundhari ghairul ya ing sakliyane dhamir rupa ya wal wawi lan dhamir wawu ya'an ing ya kaas ayanna kaya sepadane lapat kaas ayanna tumandang temen sapa sira sakyan kelawan tumandang temen waktib lan buango sapa sira hu ing alif min rafi'i hataini saking fi'il kang rofaake iki wawu lan ya
Wa fi wawen lan iku tetep ing dalem kurup wawu. Wayak lan kurup ya. Saklun utawi karokat mujanisun kang nunggali jenis kufi kang dikarokati apa saklun. Naku iksayin ya Hindu. Iku naku iksayin ya Hindu. Sepadane lapat iksayin ya Hindu. Iksayin wedya temen sapa sira wadon. Ya Hindu. Hei Mbak Hindun. Bil kasri kelawan kasroe yae lapat iksayin. Dadi yae iku dikasro ya. Nune di entengno. Dadi tik waca iksayin. Waya qaumi lan he kaum ingsun. Iksawun wedya temen sapa sira kabeh. Wadmun lan maca ndoma sapa sira ing wawu wakis lan madhaake sapa sira musawiyan kali wong kang madhaake. Al fi'lu utawi fi'il. Al muakadu kang ditaukiti binuni kelawan nun. Iku ini tasola lamun tetemu bi kelawan fi'il opo alifusna ini alif tasnia au wawu jam'in utawa wawu jamak au ya mukotobatin utawa ya mukotot utawa ya mukotoba. Kurika dikarokati opo makuruf qoblal alifi kang ing dalem sadurunge alif dikarokati bil fatki kelawan fatkah. Wama lan kurup qoblal wawi kang ing dalem sadurunge wawu dikarokati bidomi kelawan doma. Wama lan kurup qoblal ya'i kang ing dalem sadurunge ya dikarokati bil kasri kelawan kasro. Wa yukdafu lan dibuang opo adomiru domir ingkana lamun ono opo domir iku wawan rupa wawu au yaan utawa rupa ya. Wayap kolan netepake opo domir ingkana lamun ono opo domir iku alipan rupa alip. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ya zaidani hal tadribani. Ya zaidani he zaid luru. Hal tadribani ono to mukul temen sapa sira luru. Wa ya zaiduna lan he pira-pira zaid akeh. Hal tadribuna ono to mukul temen sapa sira kabeh. Wa ya Hindu lan he Mbak Hindun. Hal tadribina ono to mukul temen sapa sira wadon. Wal aslu utawi asale lapat tadribani iku lapat hal tadribaninna iku late sakilano late entengno ya tik waca tadribani iku nune ganda ya tik takfif tik entengno. Wal tadribunana asale hal tadribunna tik waca hal tadribunana. Hal tadribunana lan ono to mukul temen sapa sira kabeh. Wa hal tadribinana lan lapat hal tadribinana. Fakudifat mongko dibuang opo anunu nun li tawalil amsali krana tumpa-tumpane kurup kang padha. Sumakudifat mongko nuli dibuang opo al wawu wal yaulan ya li iltiqais sakinaini krana ketemune kurup kang mati loro tatawa krana ketemune sukun loro kurup sukun loro. Fasara mongko dadi apa lapat hal tadribunana lan lapat hal tadribinana iku dadi lapat hal tadribuna lan lapat hal tadribinna. Walam tukdaf lan ora dibuang opo al alifu alif li kifatiha krana ngentingake alif. Fasara mongko dadi opo lapat iku lapat hal tadribani wa baqiyat lan tetep opo ad-dhammatu dhammah
dalatan kali duduake alal wawi ing atase wawu, wal kasratu lan kasro dalatan kali duduake alal ya'i ing atase ya. Hada utawi iki wayuk dafud domiru ing kana wawan au ya'an. Kulluhu yo sekabehane hada iku idakana ing dalem nalikane ono apa al fi'lu fi'il iku sokikan fi'il kang soke. Fa ing kana mongko lamun ono apa fi'il iku muktalan fi'il kang muktal. Fa ima ayakuna mongko ono kalane yen to ono apa akhiruhu akhire fi'il iku alifan rupa alif awawan utawa rupa wawu au ya'an utawa rupa ya. Fa ing kana mongko lamun ono apa akhiruhu akhire fi'il iku wawan rupa wawu au ya'an utawa rupa ya, kudifat mongko dibuang apa wawu lan ya li ajli wawid domiri krana arai wawu domir au ya'ihi utawa ya'e domir. Wadumalan didumake apa makuruf bakia kang tetep apa mah qabla wawid domiri ing dalem sadurunge wawu domir waku sira lan dikasro apa makuruf bakia kang kari atau kang tetep apa mah qabla ya id domiri ing dalem sadurunge ya domir fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ya zaituna hal takzuna. Zaituna he piro-piro zait. Hal takzuna ono to perang sapa sira kabeh. Wa hal tarmuna lan ono to mbalang sapa sira kabeh. Wa ya hindu lan he hindun. Hal takzina ono to perang sapa sira wadon. Wa hal tarmina lan ono to mbalang tatawa ngantem nglimpar ya sapa sira wadon. Faida al kakot mongko nalikane tetemu hu ing fi'il apa nunu taukidi apa nun taukid fa'alta mongko agawe sapa sira bihi kelawan fi'il ma ing tingkah ma ing cara atau ing tingkah fa'alta kang agawe sapa sira bisa iki kelawan fi'il kang soke. Fatak difu mongko buang sapa sira nuna raf'i ing nun alamat rafa wa wawat domiri lan wawu domir. Au ya ahu utawa yae domir fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ya zaituna hal takzunna. Ya zaituna he pira-pira zait. Hal takzunna ono to perang temen sapa sira kabeh. Wahal tarmunna lan ono to balang temen sapa sira kabeh. Waya hindu lan he mbak hindun. Hal takzinna ono to perang temen sapa sira wadon. Wahal tarminna lan ono to balang temen sapa sira wadon. Hada utawi iki hada utawi iki fa takdifu nuna raf'i wawad domiri iku in usnida lamun disendikake tatawa diisnatake tatawa disandarake apa fi'il ilal wawi maring wawu wal ya ilan ya. Fa in usnida lan lamun disendikake apa fi'il ilal alifi maring alif lam yukdaf ora dibuang apa akhiruhu akhiri alif wa baqiyat lan tetep apa al alifu alif wa sukila lan dikarokati apa makuruf qoblaha apa mafi'il ngono ya kena ya apa makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge alif bikarokatin kelawan karokat tujanisu kang nunggali jenis apa karokat al alifa ing alif. Waya utawi karokat iku al fatkatu fatkah fatakulu moko ngucap sapa sira ing lapat hal takzuwani
Hal takziwani ana to perang temen sapa sira loro. Wal tarmiyani nun taukid ya. Lan ana to balang temen sapa sira loro. Wa ing kana lan lamun ana apa akhirul fi'li, akhire fi'il iku alifan rupa alif. Fa irfa'a mongko lamun ngrofa'ake apa al fi'lu fi'il ghairal wawi ing sakliyane domir wawu wal ya ilan domir ya kal alifi koyo alif wa domir lan domir al mustatiri kang kesimpen ingkolabat mongko dadi ganti apa al alifu alif alati rupane alif fi akhiril fi'li kang ing dalem akhire fi'il yaan diganti yaan ing ya wa futikat lan difatkah apa wa futikat lan difatkah apa ya naku is ayanna lapat is ayanna ya iku difatkah ya sepadane lapat is ayanna tumandang temen sapa sira loro. Artene lumaku ya kenek ya. Is ayana berusaha lumaku. Tumandang ngono. Is ayana tumandang temen sapa sira loro. Wahal tas ayana lan ana to tumandang temen sapa sira loro. Wa is ayana lan tumandang temen sapa sira. Ya zaitu he zaid. Jadi menunjukkan mufrad ya. Wa is ayanna lan tumandang temen sapa sira ya zaitu he zaid. Wa in rafa'alan lamun ngrafa'ake apa fi'il wawan ing wawu au yaan utawa ing ya. Kudifat mongko dibuang apa al alifu alif wa baqiyat lan tetep apa al fatkatu fatkah alati rupane fatkah kanat kang ana apa fatkah iku qoblaha ing dalem sadurunge wawu atau ya. Wadumat lan didomake opo al wawu wa kusirat lan dikasroake opo al ya'u ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ya zaituna iksawunna. Ya zaituna he pira-pira zait akeh. Iksawuna wedya temen sapa sira kabeh. Iki wawune didumano ya. Iksawunna. Saiki ya dikasro wa kusiratil ya. Wa ya hindu lan he mbak hindun. Iksayinna wedya temen sapa sira wadon siji. Hada utawi iki wa in rofa wa awyaan. Iku in lakikot lamun tetemu hu ing fi'il